budaya Mbak Lisa. Pasar Munut. Pasar Munut. Niki spesial sinten Mas? Spesial kagem warga masyarakat mriki mawon Mbak Lisa. Majo mati jetis Ponorogo Indonesia. Sakjase Mbak Lisa. Sakjase. Cak maiki mau rene Mbak Lisa ya. Cak maket iki kene. Nggih ngono. Nggih. Ayo Mas. Etane Pak. Udan terus mendunge campur padha. Aku ngiyop nang pasar Munut.
di belakang sabar dulu ya. Wes dadi adepe aku wis kepancet tresno ya mung sliramu sing katon ana mata ngono lho ya bayang alon-alon ya aja ngapusi lho Bayanganmu bawa wes nggodho pikiranku. kaya ngopo rasane opo bisa aku nyantik cintamu dawang ayu kang dadi pemujanku Ulungono rasa kangen hatiku ayo nganggo esel manis kata tunggu ngono ya ayo Arang kene ngene iki ya sesuwun rita lan wengi dadi atama kangene ati iki alon-alon ya oh iya alon-alon ya tarik ngono ya ayo Wes dadi antapi ati nganti kapan mong tansah tak enteni atuku aku wes kebaca tresno yo mong sliramu sing katon yen pengira bisa kok kaya ngene mung tansah kangen pengen waro dheweke ayo apa bisa aku ngerti seleramu banyak iso ngene iki bagus sing dadi papucanku tolong rasa kangen atiku nganggo esem